Yo. Yo, engko sik. Pusing. Aja nenek ini lah. Enggak itu. Takut ya, Pak. Oh. Sabar. Wah, leye boleh. Yo sakarepmu. Nah. Oh, sak senengmu dhewe yo, Le. Sak senengmu. Yo, sak karepe dhewe yo. Yo, ora apa-apa manuke, ora apa-apa.
perhatian buat penonton semuanya. Untuk para penonton dilarang untuk siaran langsung atau memposting di bagian sosial media. Dokumentasi beda apa-apa. Sampai jangan di-share langsung. Kamera apa? Wajib untuk menggunakan masker dan patuhi protokol yang ada. Landak lah manuke. Manuke wit. Wahai. Mendem ke. Yang mendem ke. Itu saweran kilo. Itu saweran kilo. Aja ngomong-ngomong ya. Delok sithik. Delok kono lho entuk saweran ki. Rapopo, walah, warat. Iku lho yang enek. Ji, entuk kono. Suwun sih Pak, suwun. Ayo le. Apa sakarepe dhewe yo.
ayo le. Arep nang dile. Arep nang dile. Ayo, ayo. Yo, yo. Ayo, ayo. Wah, sampai naik dhewe yo.